على محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah amma ba'da. Hadrotal muhtaromin, poro alim, poro kiai, panjenipun simbah Kiai Haji Solihun, panjenipun Kiai Haji Sowan, so poro kiai kang kita mulyakaken, ma'asyiral syuyukh sedaya kasepuhan, utaminipun raisul qaryah, kepala desa, sedaya para pangemban saha pangembat ing praja ingkang kinurmatan, sagunging para wilenggah majelis pengaosan Selasan, sedaya ingkang kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Siang menika kita dherekaken haflah akhirus sana, kegiatan anggenipun panjenengan sami ngecep ilmu dhateng para kiai. Mugi-mugi ilmu panjenengan sedaya dipun paringi barokah. Sing dereng sholat ora usah geger, wong kiai ini yang belum sholat. Paham? Golek ngel musik mbok dipraktek kake. Biasane neng omah ijeh klekaran kok. Dadak menyat. Pon sing tenang mawon nggih. Insya Allah kalau le ngaji orang metu waktu sholat golek ngel musik nggak dipraktek kaki. Panjenengan sedaya nderek ngaos dateng para kiai senajan mung Selasan, ning nek jenengan kok ketiban nuripun para masyayikh iking kondilalah arek duwe kekuatan iman sing ngedapi-dapi. Allahumma contohnipun santri-santrine Kanjeng Nabi, santrine Kanjeng Nabi niku nek cara nang Sahih Bukhari disebut Ahlus Sufah. Ahlus Sufah maknane ahli pelataran masjid. Mergo santrine Kanjeng Nabi kuwi ming do klekaran ning jrambah mes. Ding mriki niki enten keanehan. Pertama, santrine Kanjeng Nabi kuwi lekas ngaji wis tuwa-tuwa. Kaya sampeyan ngoten niku. Cara temanggung disebut rombongan wokaji. Tuwa-tuwa gek lekas. Sing aneh meneh ledo ngaji mboten kasbiun. Orang go pulpen raono bor raono kapur. Kaya sampean nek Selasan kupingan. Leres.
ing anehipun hampir sedaya faham karo Quran. Sing aneh Kanjeng Nabi dawuh imane Sayyidina Abu Bakar niku nek ditimbang orang kalah karo imane wong sak ngalam. Ana santri ngaji tuwa le ngaji kupingan kok hasilnya duwe iman sing ngungkuli wong sak ngalam donya. Jawabane mergo ketiban nuripun Nabi Agung Muhammad. Moga-moga sampean kita ketiban nuripun para masayih geger. Tanah Jawa niki dadi ono pesantren-pesantren gede. Ora seko kekuatan muta'alim, ora kekuatan muridi. Ning kekuatan nur seko guru. Ulama tanah Jawa sing gedhe nure panjenenganipun Sunan Ampel. Mula Wali Songo niku kabeh istifadah dhateng panjenenganipun Sunan Ampel. Nek ora putrane mantune ya mesti muride Kanjeng Sunan Ampel. Sunan Ampel duwe putra loro dadi wali kabeh. Siji Sunan Bonang, loro Sunan Derajat. Sunan Bonang gedhe meneh nure duwe murid aneh. Bekas brandal disebut Brandal Lokajaya. Ning mergo ketiban nure Kanjeng Sunan Bonang dadi wali sing gedhe kramate jejuluk Kanjeng Sunan Kali. Kanjeng Sunan Kalijaga dilalah direkomen iso dadi mantune Maulana Ishaq. Dolehke Dewi Saroh duwe putra wali gedhe meneh panjenenganipun Sunan Muria. Sunan Giri bin Maulana Ishaq tasih sederek ninjuk dipek mantu karo Kanjeng Sunan Ngam. Ja'far Sodik ya ijeh sedulur dipek mantu Sunan Bonang. Wali Songo niki merga ana abna uzzaman istilah guru kula ar-rijal ghaib. Rijal ghaib winek coro wong kuno menungso jelmaan malaikat. Kekuatan nuripun Sunan Ngampel akhire mijil kekuatan Wali Songo. Kita terangke sale sampean ki nek ngarah pintere wis kangelan. Sampean ki nek karo gosowan kok dijeki ngrembug jaa kok dadi Zaidun. Roa itu kok dadi Zaidan terus kangelan leres. Muga-muga do kaya santrine Kanjeng Nabi do diparingi paham duwe kekuatan iman. Allahumma bon lubar niku ana ulama hibat malih asmanipun Syekhuna Khalil Bangkalan. Mula sedaya ulama-ulama ageng niku istifadah dateng Mbah Khalil Bangkalan. Termasuk Mbah Hasyim Asy'ari sedaya ulama ageng muridé Mbah Khalil. Sehingga lumuntur dateng murid kinasihipun Abnauz Zaman pilihan Allah sakwise Mbah Khalil Hadratus Syekh Simbah Kiai Hasyim Mbah Hasyim niki dilalah arek dadi wali gede dicoba karo Mbah Khalil niku lolos terus.
nate Mbah Kyai Khalil niku wong Karang tamune nggih kathah. Pas ngaji ngeten iki udan beres ana wong tuwa awake keprah gudhik ambune ora karu-karuan. Jeng sowan Mbah Khalil ngendika, "Ki santri semene sapa sing gelem bopong wong tuwa kae? Kabeh doming linga wong ge ambune we kaya ngono kok kon mbo." Akhire sing ngacung Mbah Hasim, "Kula Mbah sing ajeng bopong." Dibopong karo Mbah Hasim, mlebokke dalem, terus Mbah Hasim ngaos malih, Mbah Khalil lajeng ngendika, "Santri semene sing bejo Ming Hasim. Ngertia sapa wong kae? Sing tuwa ambune ora karuan gudhe kabeh kae Nabi Khadir alaihi salam." Bu. Cara sesuk karo Mbah Solihun sampean kon bopong wong gudigen kabeh lu mangkat ora. Mila sedaya pondok-pondok ageng niku istifadah dhateng Mbah Hasim Asy'ari, Pak. Pesantren paling ageng ting Jawa Timur niku sakniki Lirboyo. Lirboyo santrine sekitar 18.000. Muasisipun pendirinipun Allahu yarham Simbah Kyai Abdul Karim utawi Mbah Manap. Mbah Kyai Abdul Karim murid kinasiye Hadratus Syekh Mbah Hasim Asy. Sebelahipun ana pondok ageng malih namine Pondok Ploso. Muasisipun Mbah Kyai Jazuli. Mbah Jazuli murite Mbah Hasim Asy'ari ngantos kurikulum pesantren Ploso niku disuwunke barokah Mbah Hasim Asy'. Saya ngetan enten boarding ageng santrine 18.000. Muasisipun Allahu yarham Simbah Kyai As'ad Syamsul Arifin. Mbah As'ad ora mung murid tapi katib sekaligus khotim, juru tulis lan tukang ngladeni Mbah Hasim Pancen wong kuwi nek tukang ngladeni gurune biasane engko nek ora dadi wong ngalim ya dadi wong sugih utawa hebat-hebat keturunane. Bu, contohnya sapa? Sayyidina Anas. Sayyidina Anas niki nalika Kanjeng Nabi rawuh Madinah tasih umur 10 tahun tukang ngladeni Gusti Kanjeng. Ibune pinter terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, "Anas khodimuka." Anas niki tukang ngladeni jenengan, "Udu'ullaha," jenengan dongaake teng ngersane Gusti. Akhire karo Kanjeng Nabi didongake berkah telu. Pertama berkah umure ngantek duwe yuswa 120 tahun sehat ora lara. Ditungake barokah keturunane duwe putra 21 apal Quran kabeh. Berkah le hikmah karo Kanjeng Nabi, terakhir ditungake berkah rezekine duwe persil kurma. Niku nek ditotal sekitar sak protolom tanah Medina. Sing aneh Madinah Mekah niku longko udan. Ning Allah sering nibake udan mung khusus kebun kurmane Sayyidina. Iki barokah li khidmah dhateng Gusti Nabi Muhammad. Mula niki diconto nggih Bu. Jenengan nek ketemu kiai sepuh matur, "Mbah Kiai, anak kula jenengan donga
Pon Mbah Kyai As'ad niku termasuk kathah santrine sugih, putrane yo ngalim-ngalim, malah oleh komplit khidmah dhateng Mbah Khalil, khidmah dhateng Hadrotul Syekh Mbah Hasyim Asy. Kula singkat, pesantren paling gede Jawa Barat niku Bumtek Cirebon. Muasisipun Allahu yarham Simbah Kyai Abbas. Mbah Abbas ulama ngalim tur jaduk. Mula alhamdulillah sampeyan niki do nderek kiai khususe nderek NU niku bener-bener dituntun supaya aja kakian klebon setan, sehingga ya dadi wong ahlun zikri, dikon kerep iling karo Gusti. Nek gurune Syekh YouTube ana apa ora sing ngakon kok ngono kuwi. Menungso kok ngantek lali zikir, Pak. Iku mesti langsung leboni setan. Niki Quran. Wa may ya'su 'an dzikri rahman nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Wong kok ngantek lengah ora eling karo Gusti Allah. Iki mesti kok langsung leboni setan. Wong kang ngreselapan dina sepisan kok ora klebon ngelmu, ora eling karo Gusti. Alhamdulillah kok malah Selasa. Ora mingsela. Mula wong anger wis kuat elinge karo Gusti Allah, setan ora doyan, demit ora. Bu. Bon sampeyan yo rasah meri nek kula udud kalih ngopi nggih. Kula niki lak penentu, ngene iki yo nganggo mikir, Mbak. Nek sampeyan nak udud ndelok ngopi rampung. Ngaji ngene kok ana sing turu wong 50 tak tetep berjalan to. Anak sing turu aku bubar apa bubar? Mula aku kudu prioritas. Duit kuwi menangan, muga-muga sampeyan do duwe duit. Ben. Terus kemari nggih. Kula lak nate dundang ngaji teng riku niku, Pak. Dadi sing ngaji yo begenggek kabeh. Alhamdulillah gelem ngaji. Ning yo kuwi ngaji kali kula nu pupuran moblok-moblok, do kinconan menger-menger, kudungan kabeh ning katokan cekak lak yo jenggerake to. Awale mbaten bocahke kepiye to wong kiai barang kok yo ditawani. Nek ora ketiban sifat jamal, engko ketiban sifat jalal. Sifat agunge Gusti kaya sak niki-niki Allah gek nibake sifat jalal, sifat agunge Allah. Allah duwe sifat ghalabah sing iso ngalahke wong sak donya iki mung Gusti. Nek negara arep nahan wong jutaan kudu gawe tahanan, leres? Gusti Allah sepele. Arek nahan wong sak dunya cukup ngetokke kewan cilik jenenge Mbak Yu Corona. Sak dunya ketahan kabeh, leres? Perlune apa nek dong ketiban sifat-sifat jalal sampeyan kon mlebu manggon sifat zillah wa iftikor. Nyun sewu kirodo tasawuf. Dadi nek sing mantuk-mantuk kok saya ngantuk mesti ora paham. Karo mikir nggih, Pak. Wong gek ma'rifatullah wae awaluha kudu al-fikrah wal ibro. Wong iso ma'rifat kuwi kudu tafakur, pikirane digunakke. Iso jiko ibarat mlebu nang kon hikmah. Pun sampeyan nek dong ketiban sifat jamal menduwe sifat lillah ngergo engko lubare arek ketiban anugrah. Bu, Islam niki pertama kali oleh anugrah mergo wong Islam do duwe sifat lillah nang di perang Badar. Perang Badar niki anugrah gede, 313 menang lawan ribuan. Apa sebabnya buka Qur'ane? Allah li dawuh jelas.
walakot nasorokumullahu bi badri wa antum azilina. Walakot nasorolan yakti teman-teman nulungi kum ing sirokabe. Sopo Allahu Gusti Allah bi badrin kelawan perang Badar, wa antum hali utawi sirokabe iku azilatun rasa ino. Wong kene rasane ino iftikor tenanan, rumangsa butuh tenan ro Allah, ora suwe golek ketiban anugrah. Bu, ngantek wong donga kuwi sing cepet medune nganggo sifat loro niki. Wonten Hikam Ibnu Athaillah li ngendika ngeten. Ma asra'a bil mawahib alaika. Ora ana sing paling nyepetke peparingi Allah marang awakmu mislu zillah wa iftikor sing madani anggone sampeyan njaluk nganggo rasa ina lan rumangsa butuh tenan karo Gusti. Mula sampeyan nek pengin mandi dongane le nyuwun kudu nganggo keloro-loro lan rasa ina. Bu, Qur'ane jelas. Ini kalau dengan Guswam pun matut. Ini wong kekayaannya wongnya bijaya. Kalau matur, gek Qur'an wae le dawuh ndonga kuwi kudu tadarruk wa khufya. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufya. Allah dawuh kowe kabeh ndonga kuwi siji tandoro maknane dipi-dipi artine ndonga kuwi kon sing duwe rasa ina sopan santun mergo ndongake padha karo ngemis. Ngemis kuwi ora kena petentang per. Mandhe Imam Ghazali dawuh sing kena gawe wiqayatul irdi. Sing kena gawe njogo wirang kuwi dhuwit. Sampeyan kancane do iso kondangan ra iso mangkat mergo ra gablek dhuwit. Wirang po wirang yo. Dikondangi pindho kok pisane ra mangkat. Darani ora dititeni apa sampeyan? Kira-kira nek tak omongi mendo ora telat duwite rek nglakoni mboten. Nggih. Sing nyuwara nggih ora ana separo. Engko rumangsaku tak sawang-sawang sik duake utane. Rek nglakoni mboten. Nggih. Nek kira-kira aku duwe dhek saiki. Bagangan larang-larang. Pon, apa kuncine? Sampai nak ngerti kunci ini insya Allah orang ngangloh mbok ana karona. Nah niki lak wong ngono akeh sing do ngangloh, leres. Sampeyan niki nek arep pengen ora telat duwite, wis to nyekel janjine Kanjeng Nabi. Apa ditata jamaah. Apa soalé sing kena gawe ngrubah kahanan Allah niku ming donga, Pak. La yaruddul qadra illa doa. Sementara wong donga mandi kuwi angel syaratnya pirang-pirang. Ning sing paling nentokke asal situasi sampeyan gek paling cepak karo Gusti. Monggo mboten enten cepak-cepake kula sampeyan karo Allah sak liyane gek nalika salat. Ya salat kuwi paling cepake kula sampeyan karo Gusti. Padahal as-salatu hiyat doa. Salat kuwi padha karo ndonga. Donga salat jumlahe ana 8, kae sing loro njaluk dhuwit kabeh. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni war wahdini wa'afini wa'fu. Warzukni kali wajburni niku urusan ekonomi, Pak. Mula gandeng api-api salat wi jamaah, dongane wolu sing loro njaluk duit kabeh
akhire Kanjeng Nabi ngendika, wong kok apik jamaah dijamin la yusibuhu faqrun fid dunya. Senajan ora sugih ora bakal fakir, dicukupi kabeh karo Gusti. Muga-muga masyarakat mriki lan sedaya diparingi ahli jamaah. Bu, wong sing hebat keturunane kuwi sing apik tirakate. Sementara tirakat niku jebul ana babone. Napa babone tirakat ya kuwi jamaah. Jamaah disebut umur riyadhah. Mula sampean erek poso Senin Kemis kalah karo jamaah. Sampean erek poso Dawud kalah karo jamaah. Sampean arep ngibadah kaya ngopo hibate, senajan ahli zikir nek perlu ngantek merotoli tesbae. Ning sampean kok ora jamaah, kuwi jenenge golek uceng kilangan grame. Ulama hebat-hebat kabeh mesti ahli jamaah. Apa sebabnya jamaah kok disebut umur riyadhah? Krana ora ana hadis siji wae sing nerangke Kanjeng Nabi salat fardu kok ora jamaah. Bu, Kanjeng Nabi iki perang wae jamaah. Mlonjo ana kaifiyah salatul khauf. Ana tata cara salat dalam keadaan wedi perang. Kanjeng Nabi gerah wis dilarak sukune wae tetep ngresake jamaah. Muga-muga do enteng li jamaah. Supaya enteng do kelingan bayarane. Mergo Kanjeng Nabi li dawuh, li do abot ki ora do kelingan bayarane. Lau ya'lamuna ma fil atamati wassubhi. Kanjeng Nabi dawuh umpama kok do paham weruh karo ganjarane jamaah isak karo subuh, la atau huma walau habwan, mesti erek mangkat kabeh ora kitung karo brangkang. Percaya wis nek ora percaya umpama iki engko bar ngaji takmir masjid kene pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur masyarakat ngeger. Bilih kula selaku takmir masjid nembe dipun hubungi saudagar saking Brunei Darussalam. Bilih panjenenganipun badhe paring arta sak sinteno masyarakat ngeger sing mulai mangkih kersa jamaah maghrib. Wonten larian kiambak ngajeng badhe langsung pinaringan arta sedasa yuta. Iki mamane pengumuman ki ngene iki nggo. Lajeng larian nomor 2 yuta. Larian nomor 3 gangsal yuta, sekawan 3 yuta, gangsal 1 yuta. Bar kuwi leren. Mergo sing ana hadiahe ming tekak 5 larik cara ning hadis, Pak. Larian pertama hadiahe badanatun unta. Larian nomor 2 hadiahe bakoratun sapi. Larian nomor 3 hadiahe kapsun wedhus kibas. Larian nomor 4 hadiahe dujajatun pitik jago. Larian nomor 5 hadiah baidotun endok. Barwi leren. Mula tahu enten sing takon kula, Mas Kiai, kula niki masbuk keri terus. Ajeng arah nenem mon angel 7 dugi 9 njuk kira-kira hadiah napa. Tak etang itu iki nek 7 ya nek ora terong kangko. Mergo nek 5 endok kan 6 tahu tempe to. Wes iki engko kok ana pengumuman ngene iki tenan, aku tak takon. Kira-kira engko maghrib masjid geger iki kebak apa kebak? Sing wudunen ya mangkat.
Masya Allah, hadiah sampean ki swarga, Pak. Sak lawase swarga niku nek njaluk ora usah nyuwara. Batin langsung teko. Sampean ning swarga, Masya Allah, sing lanang saya suwe saya bagus, sing wadon saya ayu. Ahli swarga kuwi dari Kanjeng Nabi la yazdaduna jamalan wa husnan kama yazdaduna fid dunya roman. Nang dunyo kita tambah bengkok merotoli untune mabluk rambute bengkok awake sok neng kono angger pendak dino sing lanang saya bagus sing wadon saya ayu. Muga-muga desa dadi siji tekan swarga. Wong bebrayan iki nek ming ketemu neng dunyo tok kuwi penake romo mete akehmu. Mula sampeyan ridho bebrayan iki supaya iso ketemu tekak swarga. Sehingga Allah ridhawuh pripun? Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Kowe kabeh mlebu swarga kuwi karo bojoku, bojomu sing biyen nang donya. Alah nyun sewu, Pak. Bojo swarga kuwi sok lak wong lanang jenis enten tiga. Sing kelas pertama eksekutif FIP iku dudu widodari. Sok ning swarga kuwi sing paling ayu jebul Mbak Yu Romlah geger. Mula dadi gemateni senajan sting peliyot ngono kae. Teko dinteni mulak kentong. Ketemu neng kono ngungguli wida iki penting yo soalnya apa wong lanang kuwi beda karo sampean. Nah ijeh ayu sayang sayang nek wis rada ting pelet iso arep yak-yak. Mula wong wadon beda adoh karo wong lanang nggon setiane. Wong wadon tinggal mati sing lanang mbok puluhan tahun ijeh kelingan iya apa ora iki dibelani kok ingah-ingih terus mangsane iya apa ora. Neng bawon weruh bekas kathok e kombor nang. Bapak iki. Sampeyan ora tau-tau le mati kok ya mati bareng. Aku kene njong weruh kathok iki njuk kelingan diam-diam. Neng kandang wedhus weruh weduse jenggoten nangis meneh. Bapak niki ra ketu ngriwis ya metu jenggoten. Iya apa ora yuk? Ning wong lanang kok ditinggal mati sing wadon. Ora usah taunan. Mayit dangkat. Kene ketok nangis. Jero ati ku wis ngerancang. Nek juwariah kaya anake loro. Iki ya wis rada mentah. Anek jaitun kae ya ora ndhe anak, iki ya rada klemar-klemer. Mayit dangkat ku serembugan mayit. Ini biasanya sing nguyah-nguyah ke wong wadok ke mah wong lanang gitu ya. Wong wadok ini tak maklumi cara nguyah-nguyah banyak rano keran nih. Terus yang duwe keran kok malah raiso disetel ini. Nah tak itu ini semeh nenem kok sing do bocor. Besok menehnya dong ini ke kan wak ke pempes putu nih mbak. Wong ngaji ini kayak mentelengnya rapah mbak nguyah-nguyah. Oh, muka-muka do tekak swarga. Amin. Bareng karo bojone. Amin. Bubar kuwi oleh bojo nomor loro disebut khurul ain. Widodari sing blalak mripate. Kuwi nek nang keterangan wong lanang siji paling sithik jatahe 24. Ijeh ana sing akeh banget. Bojo nomor telu disebut bikrul jannah. Gadis surga. Kuwi aku maca teng keterangan, Pak, paling sithik wong lanang siji jatahe 4000. Dadi sampeyan ki sok nek nang swarga kuwi paling sithik bojone 4000 selawe. Sing jagong ning gampar Prameswari ya kuwi jebul Mbak Yu Juwariah geger.
dikupeng padelikur hurul ain sineng kuyung kawanewu bikrul jana alhamdulillah. Muka-muka ada semangat li jamaah. Pon bali malih ting keterangan wau lah sodakoh kuwi kalah karo nomor pitu. Apa sing nomor pitu zikir. Sampeyan nek ajeng penasaran buka kitab Nasaihul Ibad. Nang kono ana hadis sahih Kanjeng Nabi dawuh az-zikru khairum minas shadaqah. Zikir luwih apik saka shadaqah. Sampai Kanjeng Nabi ugi dawuh az-zikru khairum minas siyam. Zikir ijeh luwih apik saka poso. Sayyidina Ali dawuh zikir kuwi setan wae ora doyan, demit ora bu. Kula duwe zikir sing nek diwaca sepisan lelembut iku ra iso weruh karo sampean. Gendenan selama iki lah. Dewi ra weruh kono, kono do nonton awake dhewe to. Ngendikane guru kula mbiyen iki sing penting kudu kon maca wong wadon-wadon nek do mlebu sekolah. Nek arep copot klambi iki wacanen kono pet langsung ra weruh sampean. Bu. Sampean nang jero sekolah ke ketoke dhewean sing nyoting iki jebul pirang. Kula kudu dikire, nggih. Wong iki nggih kangge umum. Mboten berarti kula ngijazahi ning nular-nularke wong kuwi ya penting. Nggih bapak-bapak barang niki wong kono ki akeh wedokane. Dikire ngeten, bismillahilladzi la ilaha illahu. Nggih. Hu ai huwallah dhamir sya'an. Pun monggo sareng-sareng. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Bulan Sya'ban niki mangsane akeh zikir, nggih. Niki bulan mandi gawe panyuwunan. Pun cuman sakderenge kula sekedhik bahas Ramadan, ya kok jebul meh setengah telu to ki. Ajeng mlajar ting bejen. Ning kula niki betah. Betahe pripun anger tatanane apik ora kadun karo panggung, sound systeme cetha. Kuwi ngene iki jan iso lengah 3 jam ora krasa ya iki. Alhamdulillah niki lek nata sae. Wong tatanan ki yo penting. Leres? Pun kita terasaken. Ning sing mesti kula pesen sampean ledo selasan sing istiqomah. Nek urusan swarga insyaallah semanten iki swarga sedaya. Amin. Kula kok wani kandha ngoten, Pak. Kula mbeta ngelmu. Sok kula nek takoni malaikat ya kula arek matur kula mbeta ngelmu. Elmune gampang. Sampeyan iki wis do nyekel kunci swarga kabeh. Nek ana wong nyekel kunci kok ngantek ra iso mlebu saking goblok. Mestine gigal ya. Kuncine swarga ke apa? Hadise soke mangkola la ilaha illallah dakhalal janna. Cetho mlebu swarga. Wis jelas kok. Moko sampeyan kuwi nderek ulama, nderek NU paling sregep nek nyerbeti kunci swarga. Sidik-sidik tahlilan, sidik-sidik dikiran. Niku lak nyerbeti kunci swarga, leres? Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Pun sampean wis nyekel kuncine.
mula kuncine njuk dhisik-isik. Cuman sing perlu dipikir mlebu swarga kuwi lak modele werna. Ana wong mlebu swarga kuwi istimewa. Awit sekarat pati dikawal ribuan malaikat. Kok dikawal? Mergo urip neng donya cara Imam Ghazali intine safarun ilallah. Perjalanan sowan neng ngersane Gusti. Mati kuwi al-qudum ilallah, sowan Allah. Sehingga ana sing sowane iki sok dikawal ribuan malaikat. Mangke tak singgung ora ketung sithik mendo istiqomah. Allahumma ning ana wong mlebu swarga kuwi syaraté yakhruju minan nar. Dene iso mlebu swarga ning kudu nganggo metu saka neraka. Bu. Sampeyan senajan mlebu swarga nek ken lenggahan riyen ning neraka sanggup ora? Kok kasih yang meneng loh. Wong wadon iki nek meneng gelem loh. Ah semonggo nderekaken sugeng tindak. Nek pengen licit bakuan sing cambahe saka paku dudur ya pinarak neraka. Bu. Neraka ki masyaallah, Kanjeng Nabi nanti didangu. Ting neraka sing paling enteng, paling sekeco dos pundi Kanjeng Nabi wong neraka kok takoni penak. Akhire Kanjeng Nabi jawab, neng neraka kuwi sing paling penak sok nang kono arep dinggoni serandal. Jebul neraka niku nggih produksi serandal barang. Mesine serandale yo ditulisi Made in Jahannam ngono nek. Cuman tiang niki nek dinggoni serandal neraka dawuh Kanjeng Nabi begitu nemplek plek ra iso dicopot plek sehingga saking panasi serandal neraka dawuh Kanjeng Nabi ora ngantek sak cedheping mitra langsung yagli dimaghu terus ting blekutuk utek nganggo serandal neraka ki ora ngantek sak cedheping mripat umek utek ibu bu. Ya aku tak takon, serandale rek do tuku apa ora? Muga-muga iki tak terangke do dilakoni. Pun, sapa sing dikawal malaikat, iku sing mesti istiqomah. Innalladzina qalu rabbunallah. Saat temene wong-wong sing do ngucap robuna utawi pangeran ingsun iku Allahu Gusti dituangke nang kon la ilaha illallah. Cuman Allah dawuh sumastakomu ora ngot-ngotan ning isti. Mula supaya istiqomah njuk kiai-kiai yo do ngasto tarekah leres. Mbah Solihun niki sadaliah kula qadiriyah naksabandiyah sedaya muktabaroh diakui oleh Nahdlatul Ulama. Apa soale kok nganggo tarekah supaya sampeyan le wiridan ana anugrahe. Tulung niki dicamke, wirid iku cara Ibnu Athaillah ana warid ning nganggo syarat telu. Waridun waqiun tibane anugrah liwir din maring wiridan ing dalem apane siji kaifan liwiridan carane bener tarekah ngatur kaifiyatul zikri mendo zikir do wiridan nganggo cara sing bener. Bu wong sing jenenge zikir ke lemuni ngono wae kudu enteng. Wis urung bengat lah. La ilaha illallah. Iki huruf lam dudu lam iki. Ngono barang iki dirembug nek nang tareka. Wis nomor loro gaman sakwise kaifiyae tata carane bener diatur nganggo jumlah sing dingelmoni.
ora waton maca sing ora ana itungane. Terakhir dawaman tarekah ngancurake supaya sampeyan ning dzikir iso mudawamah, iso isti apa soalé kuwi harga mati karomah. Sampeyan mbok akeh tamune, sampeyan mbok iso mabur, iso nglempit bumi, nyebul banyu mandi. Kae minggek wijhah minal karomah. Sampeyan minggek oleh bagian saka keramat. Tapi hakikoh karomah, hakikote keramat ya kuwi istiqomah. Imam Ghazali lidawuh ya jelas, ja'atil karomah kuwi ba'dal isti. Sampeyan mbok ora akeh tamune, ora ketok kundang rono rene, kok wis istiqomah ngibadahi, sampeyan justru wis nyekel hakikote keramat. Alhamdulillah. Ben mula ana istilah wong ki nek urung bengat toreko iki engko dikireke ming pendak nek ana sambatan tok. Tanggane mati oleh sambatan dikir pitung dina. Dikir kok sambatan. Dikir maca Quran kuwi kudu ana ta'asur, ana samroe, Pak. Kudu ana buai. Ana istilah cari Imam Ghazali haddul lisan, lisane le nyuwara sing bener, munggah ning haddul akli, bagian akal, ta'amul wan nador angen, lubar kuwi kudu mlebu ning haddul qalbi, bagian ati, ta'asur tompo labet, ana buai. Lah nek zikir kok ming krana sambatan, iku lambene we ora mesti cocok karo a sambatan ya muni la ilaha illallah kene ya malah ndro apa iwa lahu apa tempel ngono to nek sambatan pon sampeyan nek iso istiqomah jaminane apa tatanazzalu alaihimul malaika maut engko nek wis do sekarat pati ribuan malaikat rek do medun. Basa medun malaikate kondo Allah takhafu wala tahzanu. Sampeyan ampun wedhos. Li medun minal maut wa ma ba'dahu lerek ngawal. Sampe malaikate kondo ngeten bunting jalalen niku. Nakunu ma'akum fiha hatta tadkhulul jannah. Kula ribuan malaikat niki ajeng nderekke sampeyan ngantos jenengan mlebu swarga. Dadi nang kuburan wis dikawal ribuan. Nyen sewu Pak kaum kene dong nelkin ngono ya jan porem ya lah. Lingrem-remi lak gayeng to. Ning nek kon melu mlebu gelem ora kaum. Ana kono aku ki ana kok kaum kene nelkin wah serem ling ngayem-ayem karo mayit kuwi. Tur yo intlek. Lek nelkin ngeten iki, Pak. Mbah Marto Sandimin mangke sampeyan nek ketemu malaikat kali, ampun galau. Wah. Gayeng to ling ngerem-rem iki. Nek nek kon ngancani mlebu gelem ora kaume. Malaikat ngancani sampeyan. Wala tahzanu. Iku maknane piye? Aja susah sampean ninggal anak bojo. Wong istiqomah kuwi sedane dikawal malaikat, anak bojone dijogo mala. Mula manggon jalalen ay alama khalaftum min ahlin wa waladin. Sing dimaksud wala tahzanu supaya aja nusahke marang sing ditinggal. Mergo malaikat menyatakan nahnu nukhlifukum fi kula ribuan malaikat sing nek dadi gantine bapakne anak sampean apa ora gayeng jajan. Muga-muga do kelingan ngendikane wong kuna sing istiqomah nggih putra nabi dadi nabi iki gegawa saka ngibadahi wong tu putra nabi dadi nabi putra wali dadi wa
putra kiai dadi kiai, putra santri dadi. Juga ngurung mlebu Ramadan ya tetep ndonga Allahumma barik lan fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa salimna min corona. Muga-muga selamat. Allahumma negarane ya dongake senajan deger prapat wis do santai-santai ning nek ijeh kopat kopi ning lak nyedhi to. Mula negarane ya didongake. Le dongake piye? Allahumma ya qawi yu ya mati ikhfad lana wal musli ya qawi yu ya mati ikhfad lana wal musli wassalimil Indonesia minal virus COVID-19. Aku lagi otak-atik yang ada suwi ini. Wassalimil Indonesia. Indonesia ini aja ya. Tunggu siir ini otak-atik rapopo. Lihom satun utfi biha. Jadi lah utfi uang fil mudore. Kok utfi rapopo? Orang sing takon lan kok wal Fatimah nunjuk al nopo Pak Kyai. Lah nek teori ora kena Fatimah kok leboni alif lam. Ning meng penak lagune ya ora apa-apa, diniati gawe al zaida. Kok jenenge tambahan. Paham? Apa-apa ki nggo ilmu. Sing ora kena ki Quran. Nek Quran aja sok tiru-tiru nek ora iso. Wong ora paham qiraah sabah kok teko tiru-tiru wal duhe wal laili idha saji duso sampeyan ora ngerti ngelmune. Paham nggih, bareng diwaca sepisan nggih, muga-muga diparingi berkah. Mangke dieling-eling mila monggo istiqamah zikir sholawat lancar sedo tika wal malaika ngantos duki putra waya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wassalimna minko ya qawiyu ya ikhfad lana wal musri ya qawiyu ya mati ikhfad lana wal muslim wassalimil Indonesiin minal virus COVID-19 wassalimil Indonesiin minal virus COVID-19. Pun sing terakhir niki geger niki arek Kerawang tamu agung leres. Nggih. Totor resik-resik. Arek rawuh ora sembarangan. Al Mukarrom Romo Kiai Haji Ramadan. Pau Mbah Solihun pun dawuh, sing mesti arek mlebu Ramadan do seneng. Seneng ora kesinggul neraka, mergo seneng ki larang re. Man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu ala niron. Mergo seneng ki larang regane nganti seneng mlebu Ramadan kuwi ora kesenggol geni ner.
Bu, ana ali-ali sementen niki jenenge jamrut regine 2 miliar. Aneh napa aneh? Yo aneh. Wong krikil cilik dimut ora legi. Tunggangi ora mlaku, dingu ora mana. Lho kok iso 2 miliar mergo seneng tur ana du. Sementara sing larang kuwi lak kudune siji enak rasane, loro penak tunggangane, telu akeh peranane. Umume lak ngono kuwi to, Mbah. Wong sampean ki do selasan, do seneng karo Mbah Kiai, muga-muga senenge dadi siji tekan akhirat. Mbah Kiai yo duwe cantelan, Mbah Solihun duwe sanat, duwe guru, munggah-munggah cantelane tekan Nabi Agung Muhammad sing runtung-runtung mlebu suar, runtung-runtung mergo ana sanate. Allahumma wong ge senajan rapotongan swarga kok rombongan ahli swarga engko arek dipotong-potongake. Ora payu ki nek apik rombongane dipayok-payok. Bu, dele ki ana regane nek kecemplung peceren ana sing ngenyang apa ora? Keliru rombongane. Ning senajan krikil sing ora ana regane kok mencolot ning bager dele. Krikil onore siji seneng loro tulung kula mingarep pesen sidik mawon niki wis awan kae kok rombongan nguyuh kok iso bareng-bareng ngono mbok yo sik to yu wong urung didongani yo mung aku yo ora suwe golek erek dawuh ndonga karo Mbah Solih sik tak tinggal nyemet wae ana sing arek menyat meneh tak enteni. Ora leh donga ya luweh ya. Pun sing nomor loro kula pesen sakwise bungah tulung dipahami. Wong poso kuwi dawuh Kanjeng Nabi akeh sing ming buruh ngelak karo ngeleh ora oleh ganjaran apa? Iki sing kudu diteliti. Kanjeng Nabi dawuh jelas kam min shaimin, pirang-pirang wong poso. Laisa lahu min siyamihi ilal ju'u wal 'adzu. Poso niki ming buruh ngelak karo ngeleh ora oleh ganjaran. Apa soalnya dari poso mengkaful batni mengnyegah mangan nang jero weteng. Orang paham poso kuwi intine kaful jawarih anil makari nyegah kabeh anggota saka perkara sing ala. Lah nyuwun sewu kula tak pesen wong wadon sing sok ora kuat urusan hifdzul lisan sok do abot nek njaga le bu. Sampeyan poso nang jero pasar mbok weruh soto, weruh cau ijeh do kuat, leres. Ning tak takon, nek kepethuk kancane sing sok dijeki ndres tanggane. Kuat ora sampeyan? Mangger sematengan ki do jagongan pitanan ki malah ngrembug bojone dhewe-dhewe. Wis matengan nek wis jangan apa tahu putih. Bapak niki saya riwi di saiki. Alumayan kon sampean kere riwi lo ki yo ijeh gelem omong anake barang tak gelem. Ngono aku jan mingku kar kukur lho tak. Masyaallah, anggere jam 09.00 kae wis mindodak-ndodok ning arep lawang. Aku nganti piye to? Monggo aku jan tak sabar-sabar ki. Aku ki lak mbiyen meh wis dipek polisi. Daran jengkel iki. Bu, ngono ki nerike sing lanang ora? Nggih. Sampeyan ki wis ten playout saiki. Sing gelem sampeyan ki saiki polisi tidur tak omongi. Mendak dina didak-idak rodo. Wong wadon kuwi
kudu iso piye carane wong lanang marem men oleh ridane. Ya Bu. Nono siji tak peseni nek natake dahar bukoh barangkae aja tinggal lunga. Wong aku ki padha lanange ngerti kelemahane. Aku tenang kok, Pak. Nek nyayine natake sego kok tinggal lunga. Wah, tak undang. Bu, rene. Aku ki wong kudu pitik aku sono. Aku padake pitik wae. Ana beras dedek kekno gabah dikerker basa notol tinggal lunga. Wong lanange butuh penampilan, butuh sajian, butuh servis. Bu. Sampeyan kuwi sing mesti nang jejere ajir prawutane ya ditowak-tawake lho ditundak canduk. Iki nek ngene iki mbok sesasi wong lanang iki jangan kegori itu ora masalah. Dingat-ingat nganti mulur kae. Ngrambung sesasi lak bapane rupane kok beton kabeh nganti. Aku nek dong cerita ngene iki weruh raine tiyang kagung gak werna loro. Ana sing marem ning ana sing gelo. Sing gelo ki bojone rubes ora mangkat. Menen di bojo galak ki jan repot tenan. Biyen ki ana yu wong lanang bojone cerewet ora karuan. Saking mangkeli lebokke gudang, wong dek ning gudang, kancine. Akhire jim-jim sing nang gudang ki nemoni sing lanang. Lho sampean sapa? Aku cincin nanggol sampean 200 tahun. Mosok lebone bojone sampean sing cerewet, ora betah kabeh pitung metu. Jime ora kuat campur karo wong cerewet. Apa meneh kok menung? Iki ana sing gelo mereka ora do mangkat. Ning ya ana sing marem banget. Bojone ki wis klemprot, ributan. Mongko nek dong yo jegadul 17 cm lambene nek nyuwara nyeki saiki mangka. Mongko lin jagong rada ning ngarep kae. Sekarang mau yo dijeki yo kataman selasan. Dadi tak salah saka kene iki sing lanang ki mantuk. Mantuk karo batin modar iki saiki. Bu, niki dijogo nggih. Kok sampean ndak ming buruh ngelak karo ngeleh to. Lah nek wong lanang iki kelemahane ora nggon urusan lisan. Do angel nek kon ghaddul basor, ngremke mata kuwi iso angel. Wes, kula tak takon, Pak, sampean poso ki nek ming kon macul lak jedo kuat to. Ning senajan sampean gek poso. Neng ngarep sampeyan kok ana rondo kinyis. Sampeyan kono ora namatke bisa ora? Sing muni iso ya ora normal sampeyan. Aku sing wis kiai yo ora iso nek kon ngene. Kon yo keplok-keplok. Bu. Kiai karo dudu kiai iki padha gase. Ming sing beda reme. Wong kiai iki ndeng ilmu ahli dikir, dadi cara reme iki cakram. Mulang arek nabrak terus set rasido. Ning nek sing ora kiai kuwi reme tromol biasa. Dadi begitu arek nabrak ku direm malah duwe-duwe ngene. Bres ngono. Tak belani wong kiai kok dikeploki. Ya padha gase ning beda rem. Pon nggih, njang do ditata, le traweh aja kaya sekap. Aja kaya set. Sekap ki nek pertama ki rapet, engko wis-wis lak mretheli. Antanggal selikur munggah ki nang arek ratu siji karo pion loro jaran siji. Mula kula niki men iso betah ya nek traweh pancen ngebut lho, Pak. Jane kula mau nek alon-alon kali santri niku. Tapi wong karang cah nom-nom penumpange kula digas.
Dadi urung walad dolin ku sanes muni. Amin, daran jengkel. Akhirnya santri tak kumpul ke, cung, iki saiki nek kilatan piye? Setuju. Mula kula nek ngrimami traweh banter. Ah, ya seming wong bakdul ayat wae kena kok cara Imam Syafi'i. Wong sampean ora maca surat kang Fatihah bener kuwi sah rakaate. Leres. Mula kula gayeng nek ngrimami traweh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun jengkeli-jengkeli bruk ngoten. Enak raweh kali kula. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sot jengkeli-jengkeli bruk. Bu, mula nate enten tiyang gen kula niku ajeng melu traweh kula. Mas Kiai mbok kala-kala tak nderek ting pondok. Kula omongi mbah, sampean ki nang masjid melu adiku Pak Kiai Maimun. Pak Imun ki nek ngimami traweh alon, pancen penumpange wis mengguk kabeh. Aja melu aku, iki cah nom-nom santri. Wah mboten kula jenderek jenengan kala-kala. Ya wis, ning kula kandha resiko tanggung penumpang. Wah tenang Pak. Wah akhire melu traweh kula urung oleh seprapat mutah-mutah dek. Rampung traweke lendian saka tak parani bener apa ora Mbah? Nggih Mas Kyai. Pun kula ngenjing tak nderek rayine teng masjid. Ayo. Nek kepeksa rek melu aku sangu antimo. Niki senajan guyon muga-muga ana ilmune nggih. Para rawuh paring ana berkah sedaya. Mugi-mugi sedaya dipun paringi saged istiqomah. Anggenipun selasan iso ajeg nggih lan do iso nderek oleh ridane masyayikh men oleh nure para guru. Insyaallah guru-guru kita niki sanade usul nyambung dugi Nabi Agung Muhammad. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi kama 'azim sulthanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat ta'udilana biha jami'al hajat wa tutakhiruna biha min jami'al sayyat tarma'una biha indaka ala darajat balliguna biha sawayat jami'al khairati fil khayati wa ba'adal mamat Allahumma ja'alna ya ilhana wa jama'ah bahagi solihun bahagi soang ahlil ilmi, ahlil amal, ahlil istiqomah ya ilahan Allahumma khdim lana ya ilahan Nabi khusnil khadimah barik lana fi rajabah wa sa'bana balikna ramadana salimna min kuruna rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyik lana min amrina rasyadah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah ya al-hamdu wa ya al-mustaqim surat al-mustaqim abin al-qawli wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.